Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da wala haula wala quwwata illa billah amma ba'd. Hadratal muhtaramin para alim ulama sedaya para rawuh, wabil khusus sedaya guru kawula, sedaya kiai-kiai kawula ingkang minulya, sedaya kanca ngaji, santri ugi jamaah ngaji dalem ingkang kawula hormati. Pertama-tama monggo kula lan panjenengan sedaya sami ngucapaken rawuh syukur ingkang sak kathah-kathahipun. Anggen punapa Allah sampun maringi kula lan panjenengan sedaya pinten-pinten kenikmatan. Pinten-pinten inayah ugi maunahe saengga kula lan panjenengan sedaya saged kekempalan wonten ing menika majelasah dalam keadaan sehat walafiat. Kaping kalihipun sholawat saha salam mugi-mugi tetep kahaturaken dumateng panjenenganipun baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dengan fatwahnya nilai saking sahabat temurun dumugi tabi'in, temurun malih dumugi tabi'in, dumugi ulama-ulama salaf, ngantos para kiai, ngantos guru, ngantos kula panjenengan sedaya saengga kula panjenengan sedaya saged membedakan pundi amal ingkang sae lan pundi amal ingkang awon arupi lahiripun agama Islam ingkang mulya menika. Salajengipun niki permulaan plus harinya masih hari bulan-bulan Syawal. Tentunya saya yang selalu pegang mic di sini, sing senengane ngoceh, tiang sing kathah omonge niku biasane kathah salahe. Tiang sing kathah salahe niku nggih biasane nggih kathah dosane. Makane kula teng mriki atas nami pribadi ugi atas nami pengurus ngaji dalem, majelis taklim ngaji dalem, nyuwun gungipun pangarsami dumateng sedaya ingkang rawuh. Pasti kadang kula niki duka kula sengaja, duka mboten kula sengaja, pasti wonten guneman sing biasane nyinggung panjenengan sedaya. Bapak Ibu sedaya kanca-kanca ngaji ugi santri lan jamaah ngaji dalem ingkang minulya. Wonten tigang perkawis saderengipun kula milai ngaji. Cek soto pantes saiki. Wonten tigang perkawis sing garai umur kula panjenengan sedaya niki tambah dawa. Terus Kanjeng Nabi wonten tiga. Sing pertama niku silaturahmi. Nyambung sanak famili. Nyambung dulur. Nyambung niku mboten berarti jenengan wis disambung kok diporan-parani wae. Jenenge nyambung niku sing pun putus jenengan sambung. Bahasa niku silaturahmi berarti nyambung kanca dulur jenengan sing pun putus. Sing biasane gak tau nyopo sampean parani. Sing biasa gak tau maringi jenengan jajan sampean parani. Ora sing kancane sing akrab wae. Wah, kancane sing akrab, kancane sing sering ngemejasan diporan parani wae. Niku kategori mboten termasuk nyambung silaturahmi. Niku menjaga hubungan baik ngoten mawon. Jadi yang dimaksud dengan menyambung silaturahmi niku sing pun putus jenengan sambung malih. Sing pertama niku nggarai umur dawa. Nah, termasuk hari ini kita merawat silaturahmi dengan mengadakan majelis taklim. Lan nyambung silaturahmi niki bagi sebagian tiang mungkin soto abot. Napa ya? Biasane
gak tahu nyopo terus moro-moro jenengan ngawiti nyopo niku kan abot. Enteng mungguhe wong sing ngomong teng ngajeng niki, tapi abot mungkin jenengan sing ngelampahi. Tapi kula pun praktek. Ternyata enteng kok. Wonten tiyang sing katakanlah mboten sepiro remen kali kula. Kula sapa mawon. Wong gak nyopo ya wis. Benjing malih kula sapa malih. Pokoke pegel-pegelan ndablek sing pundi ngoten mawon. Niku akhire nggih. Akhire ya semaur, akhire ya nyopo. Tapi gini kuwi kudu betah. Mentale jenengan kudu betah. Lho ngeten iki boten hanya kawula piyambak, kadang kesenggol riyen, kesenggol tiyang sepah kula piyambak, kesenggol kali dulur piyambak. Cobane biasane ngoten. Nah, sing abot nggih kali dulur, kadang orang-orang terdekat. Sampai kadang-kadang nggih kali bojo barang. Bojo nak gak nyopo terus piye? Nah, disopo didisiki wae. Nah, kadang jenengan kan ngenteni, kono sing salah kok tak enteni. Sampai kiamat ya gak arane nyopo. Didisiki mawon. Nah, iki sing pertama nyambung silaturahmi niki nggare umure jenengan dawa. Wonten criyos setunggalipun kiai niku remen dolan, remen napa sambang kancane. Dasar gini ku napa silaturahmi ku dapat memanjangkan umur dan terbukti kiai menika niku umure dawa sampai ngantos 100 tahun lebih. Ya seneng sambang niku. Sampai pun sepuh. Pokoknya awake tesih saged ngadeg. Niki tesih sambang kanca. Dolan mboten teng sak desa niki, keluar kota, keluar daerah terus. Mugi kancane ado-ado. Niku sampai pun enggak ada pondok ageng gitu tetep seneng dolan. Alasane silaturahmi, nyambangi kanca kono kok wis gak tau pedhuk disambangi. Terus sampai umure dawa. Kemudian yang kedua niku wonten sedekah. Sedekah niki termasuk saged manjangaken umur. Nah, termasuk saniki mungkin cakone niki mraktekno niki paling sawangane. Nah, sedekah teng jenengan niki. Oh, ya ana jeruk, ya ana apa no. Nggih, semacam-macam lah. Nah, niki jenengan tedo. Titenane biasane nggih, biasane. Nek jenengan nedha barange tiyang sing niku ikhlas, tapi sampeyan aja suudon nang gone cakone. Nek barang ini ku ikhlas diparingno teng jenengan. Biasanya gak gampang penyakitan jenengan. Jenengan daharan tiyang sing loman niku nyehatno. Paribasane gadah penyakit nopo terus mangan sedekah tiyang sing loman niku marasno malah. Pak aku duwe diabetes Pak, iki dimehi godho iki ana gula iki piye? Ya aja berlebihan insyaallah tetep aman. Ojo wis barang, wah aku diabetes sawane tambah waras iki. Wah, mbungkus 5 kresek dipangan dhewe ya bujat sampean padha wae. Iki wonten dasare niki. Ceritane niku suatu ketika napa Imam Hambali niki klintu Imam Syafi'i niki mertamu teng muride jenenge Imam Hambali. Zaman riyen meskipun Imam Syafi'i niku pun gak ada mazhab piyambak. Niku putrine Imam Hambali niku mboten tepang nek iki gurune abahe. Jadi Imam Syafi'i mertamu teng daleme Imam Hambali niku mboten tilem suwengi. Mloka mlaku mbek mikir, mloka mlaku mbek mikir, mbek mangan jajane. Nah, jarine putrane jarine wedok nih, jare putrine Imam Hambali iki jare wong pinter kok. Mondar mandir ora wiritan. Mulai mari sembayang Isya sampai subuh niku mboten tilem. Dia mboten wiritan, mondar mandir. Ngalor cara sawane ngalor ngidul cara Jawane. Mondar mateng dalem niku. Kali mangan jajan ngono. Pas wae adzan subuh moro-moro salat kok gak wudu dhisik to kepiye? Mantun Isya mondar-mandir sampai menjelang subuh gak wudu, moro-moro salat subuh. Nah, wis mantun subuh terus cerita-cerita Imam Syafi'i pun bangsul terus tanglet nanggone abahe. Bah, jare sampean mung wong pinter. Yo gak ngulang aja koyo mondar-mandir jero omah iku lapo wae.
Terus suatu ketika diceritakan Imam Syafi'i napa sanjang malih matur malih kepanggih malih terus diceritani. Aku suwengi-wengi iku mikir fikih. Ketemu ide langsung tak apalno. Ketemu dasar hukumnya langsung tak apalno. Sampai subuh. Barang subuh, aku seeling aku sik duwe wudu mulai isak mau. Ya gak wudu, ya langsung sholat subuh. Lagi Imam Syafi'i, makanya Imam Syafi'i ini berpendapat waktu malam niku waktu untuk dibagi menjadi 3 bagian. Sing pertama waktu malam niku pertama digawe mutolaah utawa napa belajar ilmu. Sing kedua didamel ibadah, damel salat, damel wirid, damel napa. Sing terakhir niki kados sing jenengan derek kabeh niki didamel istirahat. Tapi biasanya jenengan nang digawe sing terakhir tok niki. Waktu dalu digawe istirahat utawa dige ngopi. Ngopi sampai jam 3, maru turu tangi jam 8. Subuhe ngarak. Niku sing napa sedekah nggarai umure dawa. Wonten malih cerita sedekah umure dawa. Niki zamane Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi esuk-esuk mlaku-mlaku petuk malaikat Israil. Kok jenengan mau langsung bediding kok, malaikat Israil bediding. Kanjeng Nabi mboten disapa. Kang Mas Israil, cara-cara Jawane ngoten. Wonten napa Kanjeng Nabi? Sampeyan iki lapo kok rene isu-isu iki. Niki ngeten Kanjeng Nabi. Kula ditugasaken Gusti Allah badhe nyabut nyawani tiyang nika teng pojokan nika. Oh ya. Yes, melampah mriku. Gek badhe melampah mriku ternyata tiyang sing badhe dicabut niku sedekah. Ingat kula niku sedekah 7 dirham duka 70 dirham. Barang mari sedekah nang wong sing gak duwe wong sing membutuhkan niku. Wis, malaikat Israil balik. Lho, jare pe nyabut wong iku aku gak sida. Niku hanya Nabi, tiyang itu tak sedekah. Sedekah 7 dirham. Terus Gusti Allah ditambahi umure dadi 70 tahun. Ditambahi 70 tahun lagi ngono. Kok enak ngono. Wah, niki hadise niki nggih lah, sampean kepengin umure dawa nggih sing seneng sedekah. Nah niki nek sedekah tambah kathah diniati mboten napa diniati terang-terangan aku sedekah cek ini umurku dawa mboten napa-napa. Pak mboten ikhlas, nggih mboten ikhlas wong kepengin umur dawa. Nek ikhlas kan mboten kepengin napa-napa. Lah niku mboten napa-napa. Dasare niku. Jadi sedekah karena pamrih itu boleh. Sedekah kepengin oleh ganjaran ya tambah oleh. Padahal sedekah kepengin ganjaran menggawe kula niku nggih mboten ikhlas. Mboten krana Allah kepengin ganjaran. Utawa sedekah kepengin dadi kepala desa. Nah, jenenge napa niku? Serangan fajar. Nah, nek jenengan tiyange niki jadah ilmu diganti mawon bahasa mboten serangan fajar, sedekah. Aku tak sedekah sing akeh ben iso dadi kepala desa. Nek iso ya aja pas wae pilihan, ya mulai saiki. Mulai saiki sama sedekah cek iso dadi kepala desa. Mboten napa-napa, niate sing sae. Wis sedekah bertahun-tahun kepengin dadi kepala desa, dadak gak dadi. Tapi niat awal kan sama sedekah, kan aman. Mboten niat napa? Apa to. Niku sing kedua. Sing terakhir jenengan ndonga. Ndonga niki nggih termasuk iso merubah takdir, iso nggare umur jenengan tambah dawa. Termasuk ndonga niku ndongakno tiyang umure dawa. Jadi ndongakno tiyang cek umure dawa niku biasanya sing dawa umur sampean dhewe, sing sampean ndongakno malah gak dawa biasanya. Mergi mandi dongane malaikat tinimbang donga sampean. Ah, jare Yai Ghafur, politik ndonga niku ngoten. Napa ndongakno tiyang lintu sing sae. Aja ndonga elek balekna sampean dhewe. Donga sing sae mawon. Iki sing saged kula sampaiaken
Monggo dimilai teng kitabe halaman 4. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun dimulai sik mboten kesupen malih. Diwaos donga dari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong asbaha iku isu-isuan sapa man. Iki sapa sing kepengin berangkat haji niki dipraktekaken iki ya. Layanwi hale ora niat sapa wong sapa man adzulma ing zalim ala ahadin ing atase wong suwiji ufira mongko bakal den ngapura lahu keduwe man ma apa dosa jana kang wis nglakoni sapa man. Wis ana wong isu-isukan tangi turu boten nggadahi niat ngeleki tiyang. Tangi turu boten nggada niat ngeleki tiyang. Wis pokoke niat mergawe lah, niat guyon sak bojone, niat nyekolahan anake biasa ngoten mawon. Niki dosa-dosa jenengan sing pun kliwat bakal di sepuro. Lho, enake ngene carane mlebu swarga lho kok ana mlebu neraka lak kenemen, Mbah. Nah, terus Kanjeng Nabi wong mlebu swarga iku asline gampang. Napa? Kuncine swarga wis diparingna teng panjenengan. Napa? Miftahul jannah la ilaha illallah. Lho, kok cek kenemenen ana wong sampe mlebu neraka. Wong ngaji yo gratis. Iso mangan jeruk jajan, legene yo gratis. Sing gelar kloso iso ana dhewe. Sampeyan karek lungguh teko mongop monggo. Bareng ngringekno kok monggo, ngringekno wae enake apa lho. Kok gak gelem iku lapo. Yes. Gak duwe niat dolimi wong liya, gak duwe niat elek nang wong liya, iku dosa-dosa jenengan sing wingi-wingi bakal di ngapura lho enake ngene. Apalagi jenengan lakoni amal soleh, apalagi jenengan nderek majelis taklim dan seterusnya. Gak lapo-lapo tok lho. Gak niat dolim tok. Artinya kan ndolok gak lapo-lapo. Tapi kudu semerap nih, kudu semerap tuh sama niati. Ini gak diniati yo gak ada apa-apa. Oh, innamal a'malu binniyat. Semerap niati nek nderek ngaji. Berikutnya iki sing kepengin berangkat haji iki. Waman utawi sapane wong asbaha iku isu-isuan sapa man, yanwi kang niat sapa man nasratal mazlumi ing nulungi wong kang den kaningaya. Wa qadha hajatil muslimi lan nekani hajate wong muslim. Kanat mongko ana lahu iku keduwe man ka ajri hajatin iku kaya ganjarane wong kang berangkat haji mabruratin kang den trimo. Iki sing enak iki. Sampeyan gak usah kathik daftar pinten saniki daftar haji 7 juta. Utusan daftar. Nah niki Pak Haji Topo kali Bu Haji Nur Khayah wah itu kok gak usah daftar. Kok enak ngene. Niki promosi saking Allah, promosi rek. Jenengan nek kepengin tangi turu terus duwe hajat, niat kepengin nulungi tiyang. Aku duwe kanca kaya kok utangi soto akeh kok. Utange 2,5 juta. Aku tak mbantu separuh. 1,250.000.
Nah, berarti kan niat nulungi kancane. Ngoten tok niku jenengan diganjar koyok berangkat haji sing diterima. Kata-kata koyok lho, kaan apa niki? Kaajri. Koyok ganjare wong sing berangkat haji sing diterima. Nggih gak padha, tapi koyok kan lumayan kan. Nah, duka rupa gambare tok kan lumayan. Nah, biasanya tiyang niku kan kowe tak mei barang sing koyok mobil. Apa? Yo gambare tok. Semisal kan lumayan. Utawa koyok mobil apa? Ya sepeda motor kan koyok mobil iso kendaraan lho. Ya lumayan kan. Ya tetep ganjaran nggih kathah sing berangkat haji piyambak sing estu ya. Tapi niki kalimatnya kaajri berarti nggih mirip. Ya duka paribasan duka gambare, duka ganjaran niku di mirip-miripno kan lumayan. Tapi niki berlaku bagi orang yang tidak mampu. Nek mampu ya harus berangkat haji beneran, wong mampu kok. Nah, nek mboten mampu ngeten iki mawon, aman, murah meriah. Mas pokoke nggak ada niat kepingin nulungi tiang sing didolimi, terus nekani hajate wong sing membutuhkan. Katakan niku nggak ada utang, terus jenengan derek nyawuri. Utawa nggak ada keblai nopo jenengan derek bantu. Bantu niku tidak harus berupa materi. Jenengan dukung secara perasaan gitu termasuk bantu. Ana wong iku kadang niku gunemane iku nyeneng ati. Sak gunem sak cerita niku nyeneng ati. Ya bantu rupa niku, rupa napa abab ta bahasa. Dadi bantu tapi rupa nyeneng ati, duka dihibur, duka dijak guyon. Termasuk bantu kan, tidak harus berupa materi. Wonten sing bantu rupa tenaga. Wah, iki gak iso bantu napa-napa teng Cak Toni. Iso melu gelar kloso, ya wis gelar kloso, mbek nyapu-nyapu. Boten napa-napa iso niku. Wa qala lan ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahabul ibadi utawi luweh den seneng-senengane kawula ilallahi munggu ya Allah taala anfa'un nasi kuluweh manfaate menungso linnasi marang menungso kang liya. Wa afdhalul a'mali lan utawi luweh utama-utamane pira-pira ngamal. Idhalu sururiku ngelbokake utawa manjengake kebahagiaan ala qalbil mukmini ngatasi atine wong mukmin. Yatrudu kang nolak sapa man anhu saking mukmin ju'an ing lesu au yaksifu utawa ngilangake sapa man anhu saking mukmin kurban ing kesusahan au yaqdi utawa nekani sapa man lahu marang mukmin dainan ing utange. Oh pun nate kula sebataken termasuk bantu nyauri utange kanca utange tangga utawa sekedar menyapa, sekedar marani tenggriane, memberikan support, dihibur dengan kata-kata, ini termasuk membantu. Nah ini termasuk amal ibadah sing paling sae banget. Ojo sampai kula panjenengan sedaya niki urip mek pisan wae, senengane kok nglarakno atine tiyang. Ngeten Bapak Ibu. Jangankan jenengan nglarakno ati. Jenengan kadang gak lapo-lapo, kadang larakno ati. Wong kadang tiyang niku kan napa ya mandeng tiyang niku kan aneh. Nah, ya juga ngiri. Meneng lara ati. Jenengan meneng lho, kanca jenengan iku lara ati. Apa maneh jenengan polah melu ngurus ini, iki, tambah lara ati. Kemenyekmu. Meneng ya lara ati, ora meneng ya lara. Apa maneh jenengan nglarakno ati beneran? Menyek bali basane. Utawa napa lah. Njukuk barange, nyolong barange, tambah nemen nglarakno ati. Pun jenengan meneng mawon pun nglarakno ati. Sampai dalam kitab Hikam niku disebutkan kebaikan panjenengan niku terkadang sesuatu yang barang yang disalahkan orang lain. Kebaikan jenengan. Jadi kebaikan jenengan niku kadang dipandang salah oleh orang
lain, apalagi kesalahan panjenengan. Ya tambah lembut jenengan. Wong kadang perkara apik ae kanca niku mandene Allah. Wa khoslatani. Pripun Mas Gun? Watik penjegil. Iku diombeni legen waras. Tambah parah. Wa khoslatani. Mas Aziz. Piye kaudan Mas Aziz? Udan. Iku wadah dhewe niku. Napa tiyang kali tengah niku gondrong niku. Kali tengah wadah dhewe. Nggih, matur sembah nuwun napa Mas Aziz sampean wadah-wadah rene. Nggih, kagem sedaya. Tidak hanya Mas Aziz sedaya. Niki gak ana sing tekon, aku lo ngoceh lah kaya gendeng gak sengawit ya. Dadi kula nggih matur suwun jenengan dugi kabeh niki nggih. Wa khoslatani lan utawi rong pekerti loro. Nah, utawi rong pekerti loro nggih. La syai'a iku ora ana suwiji-wiji iku maujud. Ahbatsu iku luwih ala. Ai anjasu tegese luwih najis. Minhuma saking khoslatani. Wonten dua perkara. Yang mana dua perkara ini tidak mungkin dimaafkan oleh Allah. Asyirku rupane yaiku musyrik. Menyekutukan Tuhan. Jenengan punya anggapan ada Tuhan lain selain Allah. Ini definisi musyrik niku ngoten. Nek kafir kan tidak mengakui adanya Tuhan. Atau ateis, kafir ya. Musyrik niku jenengan saya percaya Allah, tapi ada jenengan percaya malah ada kekuatan lain yang mampu menyaingi Allah. Ini jenengan musyrik. Duga musyrik niku nek sanjangi kiai kawula wonten kelas-kelasan. Wonten musyrik kelas ringan. Mboten sampai dosa, tapi ngrendahno derajat jenengan teng swarga. Napa? Yaiku jenengan ngamal soleh kepengin oleh ganjaran lho. Nanti kula sebataken. Jenengan ngamal soleh boten krana Allah kepengin oleh ganjaran. Niki nggih musyrik, tapi kelas ringan. Tetep mlebu swarga, tapi gak koyok swargane para ulama, gak koyok swargane para Kanjeng Nabi, boten saged. Jenengan kados sing ngamal soleh niku boten ikhlas kok. Mergo kepengin oleh ganjaran, mergo wedi neraka. Tapi ini saya. Boten kategori dosa. Tapi ngrendahno derajat jenengan teng swarga. Wonten musyrik niku kados jenengan percaya sing iso marasno ndas ngelu jenengan niku pil. Boten Gusti Allah niki musyrik. Niki nggih boten termasuk dosa. Tapi ini keterlaluan niki bahaya. Tapi mboten termasuk dosa. Aku ndas ngelu tukokno pil. Wah, iki gak ono pil, gak waras iki gak ono pil. Pangerane mboten disebut blas. Padahal sing marasno tetep jenengan tapi perantara pil. Niki nate ceritane Nabi Musa. Nabi Musa niki nabi sing ngalem. Apa-apa iku lapor nang gone Gusti Allah. Sampai teng ceritane niku untune loro. Iku langsung takok nang Allah. Gusti, untuk kula lara, tombone napa? Mboten purun teng dokter. Teng tabib mboten purun. Wis, nek kon kepengin waras Musa, munggah nang gone Gunung Turisina, golek godhong iki. Napa? Godhong napa sing biasa? Godhong suro. Godhong jarak. Nah, pokoke niku lah pokoke. Wis munggah digolek ketemu dipangan waras. Wis waras. Suatu ketika loro maneh, loro untu malih. Mboten takok Gusti Allah, Nabi Musa soto kemenyek pisan. Munggah Gunung Turisina dipuangan sik loro, dipangan maneh sik loro. Sampai bolak-balik sik loro, sampai weteng kembung sik loro. Wah, sik loro untuku. Lapor nang Gusti Allah. Gusti, terus jenengan nek untu loro iku manuk iki napa? Godhong iki.
Lho sing marasne ku aku Musa. Sing marasne aku mek perantara godhong niku kamu gak takon aku maneh kok. Lah saya mbelengki yo gara waras sing marasne ku aku. Hajane amunah dokter cukup, mergo dokter iku perantaraku. Obat-obat sing digawa dokter iku yo kabeh sing gare maras yo sing gare waras yo aku. Ana wong gak gelem nang dokter dengan alasan napa percaya karo Allah tok jaman sakniki nggih. Niku nonsen. Jenengan percaya Allah niku termasuk jenengan kesah teng dokter tombo niku berarti percaya kalian Allah. Mergi perantara Gusti Allah niku nek sakniki ya lewat obat-obatan niku wau. Wong sing mek ilmu tetep Gusti Allah. Sakniki tombone penyakit iki macam-macam. Nah, termasuk yang dapat menghindarkan penyakit nggih macam-macam. Nek kula nate nyimpulno niku wonten 5 perkara yang bisa jenengan yang nek jenengan praktekno niki jaminane sehat. Napa menghindari 5 perkara niki? Sing pertama, terus Pak Dokter, menghindari nasi putih. Nasi putih dihindari. Boten dahar, boten sampai boten 15 boten dihindari. Sing biasane 2 piring malah dadi sing biasa 2 piring malah dadi sak piring. Sing biasa sak piring malah dadi sak entong. Sing biasa kulino sak entong dadi 3 cendok. Sing biasa 3 cendok dadi sak cendok. Carane ngoten, aja langsung biasa 3 piring malah sak cendok ya mblengki sampean. Kudu dilatih. Dilatih sing biasa 2 piring ganti sak piring. Sing biasa sak piring ganti setengah piring. Carane ngoten. Tapi biasanya pun umure di atas 50-an, di atas 45-an. Biasanya mangan akeh gak patek. Ya sak setengah entong wis kudu wareg ya. Jenengan pun ngoten, jenengan pun tuwa. Pun tuwa niku. Lah niku nek saged dikurangi malih. Syukur-syukur jenengan saged siam Senin ke Kamis. Niku ternyata menyehatkan. Yang pertama niku, yang kedua menghindari tepung-tepungan. Tepung-tepungan dan napa turunane OT-OT, gimbal, gorengan. Nah, niku pokoknya wonten tepunge lah, niku jenengan hindari. Niki iso total. Ya sego kan dikurangi ngoten mawon. Niki saged nambahi jenengan sehat. Sing ketiga niku jenengan niki iso total blas niki. Jenengan menghindari sama sekali niku legi-legian, legi-legi khususnya saking gula pasir. Nek legine buah mboten napa-napa asal mboten berlebihan, tapi nek gula pasir iki kok wajib dihindari temenan. Soalnya ternyata sumber penyakit niku teng gula pasir niku. Lah, tambah sehat. Kopi karo gula tambah sehat. Lho boten meskipun sampean gurung loro, temenan niku. Sing keempat niku makanan siap saji, mungkin sampean wis gak pati arep paling. Kados sosis, nugget dan lain-lain niku. Niku dihindari. Sing terakhir koyo sampean sik gurung iso iki. Gorengan. Gorengan apa wae pokoke. Gorengan apa wae. Kula teng griya tapi teng griya nggih digorono kali bojo ya piye maneh kok kuangan wae mesti digorengno. Tapi nek dereng dimasakno iku kula pesen aja digoreng. Tapi nek digoreng kula tedho mawon. Ngene gak tedho tambah bahaya. Wah, kalau bahaya iki. Wah. Engko ana singa-singa di dalam rumah tangga iki, tambah bahaya. Niku wis wonten 5 niku. Saman coba mawon ini gak percaya kula mencoba sak minggu mawon. Saman hindari 5 kabeh sampeyan hindari total. Yes, tuh. Segone saman ganti godokan menyok atau godokan bolet ana apa. Sama coba sak minggu wae. Ngono. Proteinnya dikatai, jadi kados daging, mboten mie, daginge napa tempene tahu dikatai, segone dikurangi. Coba mawon ta.
Coba sih sama kamu nyoba kok. Niku syirik nggih. Billahi kelawan Allah taala wa durulan melarati bil muslimina kelawan pira-pira muslim. Sing pertama musyrik, sing kedua ngelarani wong liya. Kalimat itu mriki niku muslimina, tapi niku kula maknani tidak hanya orang muslim. Sinten mawon sing termasuk niku berhubungan dengan panjenengan aja dilarani. Termasuk semisal ana wong Kristen utawa non muslim lah jenengan larani tetep niki malati. Tetep niki mboten sae nglarakno ati. Jadi kalimat meskipun mriki muslimina tapi maknane niki tidak hanya orang muslim, semuanya. Pokoknya menungso. Sampai-sampai ini didamel umum malih wis pokoke makhluke Allah. Saman gak nggelakno menungso termasuk nek iso sampean yo gak nggelakno nang gone makhluke Allah sing liya. Ana apa kewan? Apa? Wah iki ana suket, Pak. Aja disemprot. Wah, mari guys, to mangan dhewe iki. Niku sampeyan saged mikir piyambak niku. Ngeten. Biasane teng Jaten niku kan wonten wit-witan sing jarene. Iki dienggoni kalian makhluk. Nah, makhluk sing jenengan mboten semerap. Nah niki kudu disebawani jare wong Jawa. Utawa jenengan ijoli kalian tanduran enggal. Dadi sampean ketok sadurunge diketok, sampean sebawani binjing kula ijoli Mbah utawa napa lah bahasa jenengan. Sampean ijoli mari sampean tegor, sampean iciri malih. Iki insyaallah mboten wonten napa-napa. Tapi nek jenengan tegor wis soto gaya kemenyek bareng hati-hati jenengan iki. Iki anak turune. Napa-napa iso melu sampean teng griya-griya niki. Carane ngoten. Ya tetep wonten didongani nggih diwaca napa jenengan saged ayat kursi ta napa. Terus niku diiciri malih. Terus diniati niki gentosi wit sing sampun jenengan tegor. Insyaallah mboten napa-napa. Gak percaya coba. Tak coba sing pertama ana grumbul tak ketok gatai joli. Nah, nek aman berarti ya sampean tatak. Nek gak aman jangan menyalahkan saya. Kan uji coba sampean iki. Wah, itu tukang dongkel iki. Kakaulihi ta'ala kaya dawuh Allah taala. Aqimus shalah. Aqimu padha jumenengono sapa sira kabeh as-sholata ing salat. Wa atulan padha nekanono sapa sira kabeh. Oh, liwat iki. Fi abdanihim nggih. Fi abdanihim ing dalem pira-pira awake muslimina au amwalihim utawa pira-pira bandane muslimina. Termasuk ngelarani iku ya gak mek awake tok, tapi jenengan njukuk barange utawa ngrusak barange. Dadi yo awake yo hartane. Nglarakno ati niku ora mung barange fisike dilarani mboten, termasuk barange jenengan juga nggih termasuk nglarano ati. Niki termasuk mboten barang tok niki, kesempatan wonten peluang bisnis gadane kanca jenengan. Oh jenengan rebut. Ya, nglarano ati padha wae iki. Kategori amwal itu kesempatan atau peluang bisnis jenengan rebut. Fa inna jami'a awamirillah mengko sak temene sekabehane pira-pira fa inna jami'i awamirillah mengko sak temene sekabehane pira-pira perintahe Allah taala tarji'u bali apa awamirillah ila khoslataini marang rong perkerti loro. At-ta'dzimu iku mulyaake lillahi marang Allah taala. Wasyafaqati lan welas asih li khalqihi marang makhluke Allah. Iki ate kula sanjang.
bahwa dosa niku mek ana loro. Dosa ku mek loro. Sing pertama dosa nggelakno Allah. Sing kedua dosa nggelakno manungsa utawa makhluke Allah. Dosa ku mek loro niku tok. Termasuk ngamal soleh ya mek loro. Ngamal soleh niku diringkes total mek loro. Sing pertama yaiku mulyakno Allah, ngegungno Allah. Sing kedua welas marang menungso, marang makhluke Allah. Jadi sing diarani amal soleh iku diringkes ya mek loro iku tok. Mulyakno Allah, ngegungno Allah, ambek welas karo makhluke Allah. Dosa ya mek loro. Sing pertama nggelakno Allah. Nggelakno Allah niku napa? Perintahe jenengan boten jenengan lakoni, larangane malah jenengan lampahi. Nah niku kan dosa mek iku tok nggelakno Allah. Sing kedua yaiku mau napa nglarakno atine wong utawa nglarakno makhluke Allah. Kakaulihi ta'ala kaya dawuh Allah taala. Nggih, pun leres niki. Akimu padha jumenengana sapa sira kabeh as-sholata ing salat. Wa atulan padha nekanono sapa sira kabeh az-zakata ing zakat. Kalimate teng Al-Qur'an niku aqimus shalah wa atuz zakah. Ya mirip dimaknani nggih mirip kados wau. Dadi sing pertama mulyakno Allah berupa apa? Mendirikan salat. Sing kedua napa? Nyenengno wong liya. Welas marang tiyang tintu. Kalimate wa atuz zakah. Mengeluarkan zakat. Iki pas wancine Ramadan wingi jenengan pun zakat fitrah kabeh niki. Pinten zakat fitrah niku ya ukurane? 3 kilo sip, nek 3 kilo sip. Jangan 2,5 kilo. Biasa ana wong niru-niru zakat fitrah iku 2,5 kilo. Niki kurang pas. 2,5 kilo niku namung ikut madhab Imam napa Hambali tok. Tapi nek jenengan 3 kilo utawa 2,8 kilo niki 3 imam kelbu. Imam Syafi'i kelbu, Imam Maliki kelbu, Imam Hambali otomatis kelbet. Dadi nek saged jenengan zakat fitrah niku minimal 2,8 utawa digenepno 3 kilo. Nek jenengan kepengin dari Imam Hanafi soto akeh niku 3 kilo 3,9 yang salah. Meh 4 kilo. Nek dari Imam Hanafi. Nah, tapi wis telu maupun cekap. Jadi jenengan 2,8 utawa digenepi 3 kilo. Niki 3 imam sudah masuk semuanya. Ojo 2,5 kilo. 2,5 kilo niku nek digawe ngati-ngati, hanya 1 imam niku sing berpendapat yang betul salah Imam Hambali itu 2,4. 2 kilo 4 on. Tapi untuk Imam Syafi'i niki 28, yang betul salah. Imam Maliki niku 27. Nah, ini jenengan 28 berarti kan 3 imam kelebet kabeh. Nah, ini tahun wingi deh. Pun nate kula ngilingno teng Masjid Perubuh niku. Iki sampean melu sapa kok 2,5 iki? Melu umume wong. Jarene zakat iku 2,5. Iki aku jare Pak Guruku ngoten mawon. Jare Pak Guruku iku minimal 2,8 utawa nek saged digenepi 3 kilo. Lah iki teko pusat sakmene. Ya mbok aku sempat aku sing ngelingno. Muga-muga ya nek panjene iki tepak ya alhamdulillah, nek gak ya aku gak melu-melu, aku wis ngelingno. Mikrobiyen Pak Guruku ngomongnya ojo 2,5. 2,5 iki mek sak imam, mek hanya 1 imam saja yang berpendapat. Tapi nek 2,8 itu 3 imam wis kelbu. Berarti nek 2,8 itu Imam Hambali jelas kelbu, wis luweh kan. Imam Maliki kelebet, maka Imam Maliki 27, terus Imam Syafi'i berpendapat 2,8. Imam Hanafi pak ini kakean kalau arane. 3 ini betul salah 3,9. Pokoknya 3 kilo lebih. Yes. Nek riyo ini gak bareng mboten napa-napa. Tapi awalnya gak bareng. Engko nak saman posoe Kamis riyo Jumat. Nek pose Rebo ya Jumat, ngono lho. The S2 niku wingi
putra kula kan mondok teng Ploso. Teng Ploso niku riyadine kan dinten Jumat. Jumat ya, termasuk Mas Gunawan ya. Jumat. Ya. Terus tak takoni putra kula niki, putri kula niki. Saman posoe biyen niku ndok pondok iku dina apa? Dina Rebo apa dina Kamis? Aku Kamis abi. Oh, nek Kamis engko bareng abi wae riyo niki. Soalnya teng fatwa di Pondok Ploso niku hari rayanya adalah hari Jumat. Tapi nduk nek sampean posoe mulai Rebo berarti sampean Jumat harus sudah hari raya. Mboten abi kula posone Kamis kok. Ya wis nek ono riyo bareng abi wae dina Sabtu. Kalau mboten usah didamel gede-gede niku. Pokoke nek sampean kepengin riyaya kawitan ya poso ya kawitan, ngoten lho. Kadang tiyang dipenake kok. Mulai poso ngareni. Melu kasare melu NU. Barang wae riyo yo melu Muhammad. Iya, niki kula jamin pasti salah. Sama tak elingno iki. Pokok ini kawitane melu Muhammadiyah, riyo yo nggih melu Muhammadiyah. Nek kawitane melu NU nggih riyo melu NU. Mergi poso niku minimal niku 29 hari. Aja sampai kurang dari 29 hari. Pokoknya niku titene dek muni wae. Pokoke puasa niku 29 hari sampe titene niku. Aja sampai puasa hanya 28 hari. Titene niku pokoke. Niki sawangane benjing napa riyadin Idul Adha nggih sawangane wonten perbedaan malih. Sawangane niki. Nek niki kula wani nglarak niki. Aku tahu nek Idul Adha niku bareng karo Muhammadiyah. Ah ngene. Pikir kula sunah mawon kok pikir kula. Sebenarnya tak niati aku niat poso sunah ngono ae wis. Iki wae yo ngono wae. Saya pernah kok ngonangi sekali di Prupuh niku. Bapak kula niku pun riyadin. Nggih, bapak kula pun riyadin teng Prupuh. Kula tesih poso teng pondok. Jadi kula mantuk niku keluputan, terus kula balik malah teng pondok. Mergi kan teng Prupuh pun mantun salat. Terus bapak niku tangelep. Sik poso ta kok. Tasih kok Pak. Oh ya wis, ayo aja mangan sik poso. Dadi kula masuk teng grene keluputan kali bapak, dereng sema kula tesih mondok ya. Mantun terus bangsa malih teng pondok nderek salat Idul Fitri teng pondok. Wis pindah tok niku. Iku duka tahun pinten niku. Jadi antara pusat di Jakarta dan antara PW di Jawa Timur itu berbeda. Akhirnya nggih beberapa ada yang berbeda. Jadi ono sing riyo awal, ono sing riyo akhir. Mboten apa-apa biasa-biasa mawon. Mboten sampai tukaran, mboten sampai nyek-nyekan, biasa-biasa mawon. Nanti sepindah niku. Wes, yang pertama yaiku kudu mendirikan sholat. Sak mampu-mampune jenengan ojo sampai ninggal sholat. Ninggal sholat iku napa? Jenengan mboten sholat sama sekali. Sampai-sampai sholatnya telat jenengan mboten qadha niku jenenge ninggal. Kalimat teng bahasa Arab niku tarikus sholat. Tarikus sholat niku ninggal sholat, mboten sholat. Nek fa itu sholat telat sholate iya elek, tapi sik apik, sik gelem ngodhoki sholate. Jadi ini iso paribasane sampai kepeksa kerja terus sampai telat sholate mantuk teng griya langsung buru-buru dikodhok sholate. Aja sampai klebu tarikus sholat. Nah, klebu ya wis fa itu sholat wong sing telat sholate. Aja sampai ditinggal sholate. Wa qaulihi ta'ala lan dawuh Allah taala uskur li wali walidaik. Uskur syukura sapa sira li marang ingsun wali walidaika lan marang wong tuwa loro sira. Syukur mawon niki sing pertama nanggone Gusti Allah jelas, sing kedua langsung nanggone wong tuwa loro
sira wong tuwa loro panjenengan sedaya. Dadi jenengan syukur niku kudu wonten lantaran syukure. Sing pertama nggih alhamdulillah, jelas ngucapno alhamdulillah berarti syukur marang Gusti Allah. Sing kedua, matur suwun nanggone tiyang sing bantu panjenengan. Jenengan ngadakno ngaji ngeten iki, terus gak ana wong Jepang, kok adonan Jepang. Ya mungkin gak dadi ngaji, ya kula berak-berak kaya gendeng. Nah, kepiye mikir gak ono. Nah, sepedae gak ono. Wong sampe mlaku teko ngono. Ndi Mas Aziz mau. Mlaku teko kali tengah rene, wis sengkreng banget. Nah, artinya napa? Jenengan dibantu tiyang Jepang. Rupa napa? Rupa kendaraan, rupa mik niki. Nah, jadi jenengan niki saged lancar ibadah niku dibantu kalian tiyang lintu termasuk tiyang kafir. Jenengan ngaji nang dilalah ngaji nang gak kelambian gak sarungan. Terus kaya apa? Gendeng gak iso ngawiti. Nah, jadi jenengan iki dibantu kalian tukang-tukang jahit. Bantu jenengan arupi baju jenengan niku wau. Wah, aku kan bayar. Lah iya, masa nembayar nek gak ono sing jahit tak padha wae. Artinya jenengan tetap dibantu kalian tukang jahit dan seterusnya dan seterusnya. Tukang jahit niki mboten saged jahit niki mboten mesine lho. Balik malih. Jenengan gak ada kesempatan, tapi pas awake loro ndase ngelu. Gak diombeni pil gak iso ndugi mriki. Jenengan dibantu kalian napa tiyang sing ahli dalam hal pengobatan. Artinya jenengan berdiri di sini lenggah teng mriki niki tidak bisa murni panjenengan piyambak, tetap dibantu kalian tiyang lintu. Makanya kudu sering-sering ngomong alhamdulillah. Sampai diwirid sak badanipun salat. Sampeyan waca ping pira biasa mrene salat niku? 33 kali. Temenan. Iku nabi sandok alhamdulillah. Diwaca temenan niku syukur teng Gusti Allah nggih syukur malang makhluke Allah. Ruwiya den riwayatake an Uwaisil Qarni saking Uwais Al-Qarni. Annahu ing sak temene Uwais Al-Qarni kala ngendika sapa Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niki termasuk tabiin. Ya, tabiin tapi ada yang mengatakan dia sahabat. Soalnya Uwais Al-Qarni niki hidup di zaman Kanjeng Nabi tapi tidak pernah bertemu dengan Kanjeng Nabi. Lapo kok gak ketemu Kanjeng Nabi? Mergo ibuke rewel. Sama dua ibu rewel berarti mungkin sama niki kaya Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni enggak ada ibu rewel, mboten purun ditinggal pundi-pundi. Nek Uwais Al-Qarni nandi-nandi iku njaluk melu dadi digendong. Lah ketika niku daerah Uwais Al-Qarni niki daerah niki. Kali Madinah niku tebih sangat. Mboten mungkin gendong ibuke sampai teng Madinah. Sampai Uwais Al-Qarni niki mboten nate kembali ke Kanjeng Nabi, sampai Kanjeng Nabi sedo. Tapi Kanjeng Nabi nate sanjang teng Sayyidina Umar. Kamu sesuk nek petuk wong jenenge Uwais Al-Qarni njaluk donga. Dongane mandi wong iku. Nah, biasanya wong sing sotek melarang biasanya dongane mandi, tapi mandi di kanggo dongane wong liya. Ning donga awake dhewe gak. Sama-sama sing melarat iki aja ndonga awake dhewe gara mandi. Ndonga nang wong liya wae. Estu niku. Uwais Al-Qarni niki melarate amit-amit. Sampai mangan mawon niki ndolek teng pluruan. Ndolek teng makan-makanan sisa. Nek kira-kira ungkrah-ungkrah teng pokoke makanan-makanan sisa sing selayak didahar, sing mboten layak nggih dibuang. Tapi dia tetap bekerja. Uwais Al-Qarni tetap kerja, ya oleh bayaran. Duwe damel napa? Disedekahno. Ayo, sampeyan iso ni lho, kare iso sampeyan iki. Uwais Al-Qarni tetap kerja, uangnya disedekahkan semuanya. Dia makan dari sisa buangan orang sing sik layak. Di garis bawah ya, buangan orang, buangan sisa makanan orang sing sik layak. Niki selama bertahun-tahun sampai suatu ketika Sayyidina Umar niki eling dolan nanggone Al-Qarni, eling dawuh Kanjeng Nabi. Wis dadi khalifah Sayyidina Umar. Iki aku tahu biyen dipeseni Kanjeng Nabi dikon golek wong jenenge Uwais Al-Qarni dikon njaluk donga iki. Barang dugi teng daerah Al-Qarni digoleki.
Umatku, jamaah aku iki aku butuh sampean golek wong jenenge Uwais Al-Qarni. Tiyang sing nderek ngaji niku ya mboten percaya kabeh. Sampeyan niku aneh-aneh Sayyidina Umar. Uwais Al-Qarni kok wong gendeng. Lho, kok koyo wong gendeng? Mangane ku mangan sampah. Klambine mek siji. Nek rusuh diumbah terus dhewek sing ngidan. Klambine mek siji kok. Dipemen wis garing dienggo malih. Wes suatu ketika ketemu terus njuk donga. Mbah Uwais wis tuwa sanusane. Mbah Uwais sampean dongakno. Lapo sampean njaluk donga aku Sayyidina Umar. Kula dipeseni Kanjeng Nabi, terus nek kepanggih wong jenenge Uwais Al-Qarni niku dikeken donga. Wah. Iki gak mergo di pesene Kanjeng Nabi aku mau donga. Dongane tiyang melarat iku biasane mandi tapi donga ana wong liya aja ndonga dhewe. Saya mblengki ke arah. Dadi donga ana wong liya wae. Niku critane Uwais Al-Qarni. Kala ngendika sapa Uwais Al-Qarni marartu liwatan sapa ingsun fi ba'di siyahati ing dalem sebagiane perjalanan ingsun birohibin ketemu kelawan pendeta. Fakultu mongko takon sapa ingsun Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni mlaku-mlaku dadak ketemu pendeta. Pendeta zaman biyen iku ya berarti iso uga agamane agama napa ahlul kitab. Jadi dari nabi-nabi terdahulu sebelum Kanjeng Nabi Muhammad. Ya rohibuhu Pak Pendeta, ma awalu darujatin, ma iku apa awalu darujatin utawi kawitane derajat. Ya roko kang bisa mundak-mundak ha ing darujatin. Al muridu sapa wong kang kepengin marek ing Allah. Uwais Al-Qarni takok nak sijine pendeta, gampane saiki takok nak sijine kiai lah. Piye carane wong sing kepengin menuju nang gone Allah? Iki kira-kira gampangane amal apa sih? Sing garai amale menungso iku gampang diterima Allah, gampangane ngoten lah. Dijawab kali Uwais Al-Qarni, kala ngendika sapa Uwais Al-Qarni, raddul madzalimi iku mbalekake penganiayaan. Wa hifatu dhuhri lan ngentengake geger. Minata biati saking hak-hak anak Adam. Wono loro. Ya sampean kepengin amal sampean gampang diterima kalau Allah, wono loro. Napa? Nek jenengan nate zalimi tiyang, sampean balekno. Sampean tau nyolong barang sampean balekno. Sampeyan tau nglarakno ati sampeyan senengno. Aku tau ngenyek wong eko ya, tau tak nyek. Bocah kok ireng, elek rambutnya berintik semisal. Tuntutan bisa. Ngenyek lah. Sekoro-koro sampeyan jak wis, Kang, sepurane Kang ya aku bentang ngenyek. Ayo, saiki mangan sate mbek aku. Nah, ati senengno. Orang bojo sepuro tok, Kang, sepurane Kang yo. Wis ngono wae, ya. Sapa sing gelem nyepuro? Nah, njuk sepuro ya wis ditukokno opo lah. Tukok sepeda motor atau tukok apa. Bangkrut, Pak. Ya diseneng lah tukokno mangan sing enak ta napa. Jak ngopi lah, jak ngopi, ya sing enak lah. Terus mbek dijaluki sepuro. Insyaallah lega. Nah, nate kula cerita niku wonten tiyang mari nyolong gedange tangga. Zaman biyen gedang niku sik ana ajine saiki kan gak sepiro. Colong-colongan saiki. Zaman riyen niku wonten tiyang nyolong gedange tangga. Wis mari dicolong iki piye iki. Njaluk sepuro kok sungkan. Njaluk sepuro kok sungkan, mari tak colong. Iki tak apakno iki. Wis tak mene dhuwit wae. Diparani, dijaluk sepuro, cerita-cerita macam-macam, terus dimene dhuwit, barang mene dhuwit terus ngomong, "Mbah, ngapunten Mbah yo wingi gedang sampeyan nika tak colong. Koyokane iku regane kiwa tengene nggih 50.000 niki." Wes barang bae niku tambah seneng. Ya wis nak meneh colongan maneh, lah meneh dhuwit. Tambah remet malah dikongkon nyolong malah. Nah, nek saged ngoten. Niku
nate kula kepireng saking setunggal kiai niku termasuk implementasi atau praktek dari sebuah hadisnya Kanjeng Nabi. Kalimate ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Nek sampeyan bener-bener bertakwa, nek mari nglakoni elek langsung nglakono apik. Nek mari nglakoni elek langsung tut mbureni dengan perbuatan yang baik. Apa? Nek sampean mari nyolong ya langsung njaluk sepuro. Terus dibalikno, ora njaluk sepuro dibalikno. Ngoten lho. Nah niki pasti akeh-akeh pasti nyepuro jan. Dibalikno sesuai utawa dilebihi. Pasti sepuro. Sampinten. Rasane wis suwi. Setengah songo tepak suwe leren berarti. Mari ki leren. Fa innahu mongko sak temene kelakuan la yus'adu iku ora bakal bisa munggah lil abdi kedue kawula amalun apa ganjaran utawa amal wa alaihi lan iku tetep ing atase abdun tabiatun apa hak anak Adam au madlamatun utawa penganiayaan. Wis jenengan enggak ada amal sak pinten kathah mboten kinten diterami kalian Allah. Jenengan nggadahi hak anak Adam. Enggak ada utang utawa nyolong barange tangga utawa jenengan mantun nglakoni perkara sing zalim, mari ngenyek, mari nglarakno ati, mari nopo. Amal jenengan mboten kinten diangkat kalian Allah teng napa dicatet kalian Allah. Ya muspro koyok-koyok mboten enggak ada amal. Lah carane ngamal cek diterami, gini ku njaluk sepuro. Njaluk sepuro dengan berbagai cara, piye carane jenengan di ngapura. Nek contoh kula niku nyolong gedang tapi dibalekno rupa dhuwit, ditambahi barang dhuwit. Meneh-meneh tambah dikon nyolong malih, meneh colong maneh nak. Tambah seneng. Enak kan dodol gak usah kadek ngedol. Njukuk dhewe wong isan. Wal maqalatu saniyatu wallahu alam bis shawab. Monggo diwaos dumurin. Mangke mboten usah mahalul qiyam, jadi mahalul qiyam niku nek wanjine wirid jal briski mawon. Jadi iki mboten lami-lami. Cuman pamflete wis kadung niku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.